Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Wis bermasak, wayahe karek mangan. Bareng adus sih. Pemirsa kita adus ngancani mani. Mangan para per. Dek kan mangan ini mangan. Kan dia sama. Aku pun enggak lagi loh juga. Enggak mulai. Yang ini mbok. Pakai tak pakai nopo? Pakai mangan. Mangan ora? Ya Allah. Kembali duduk garing pemirsa ben tinggal pajangan ini. Iki apa les iki? Ada dicokot. Ya Kayak mulu, siji mulu aku. apa? Sing dikek iki nek apa nih? Wis mau kanan. Kayak iki. SMP kan ngono. Santuke digulung metu mau kali ya mek santuke. Ora enak. Ini guys nek mangan dipenyet. Kita ora aweh semua. Yo, kita tak biasa. Sambel losek yang terasi. Angkong grau Wah, mana ketok. Wong aku bukan kayak. Mbah lanjut tempe ini mang tak sambel. Dia Lalapan sambel nek lalapan semangkok guys. wis titik. Ya nek iki lho apa? Ager. Ager ya emak kok. Jangan kenangan ambek mie sangat dulu. Iki pas semangat. Ambil sambal terong, terongnya dibakar. Dua orang dua. Iya, jangan Eh. Kok ngotot ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina amin. Makan perisa kabeh ae. Ya, Mak. Ini Bismillah sampai semangkok, guys. Opak Sandaria. Lah ya. Titik pasir aja tok nopo. Apa? Pasir cukup kan. Terus dong kayak ngene kok, guys. Udan. Ane cahaya lho. Kok lampu lho. Udah petang di jebol blong. Enak. Mari makan pemirsa. Pedes. Wah, mangan kok yang gue ngomongan. Apa jenenge? Allah. Lawar. Mana mau kali sana kalau nek cokot, bisa nyokot. Untuk yuk kucing nak bene kok. Ini dari amel. Ngapain mek dong minyak yudan. Dulu ya. Heeh. Nanti lagi tuh bro. Kuwi. Bejekur apa? Bejekur belumbangan ini. Heeh. Ah, anu. Makanan. Tapi jualan. Anu kok. Jadi indil mau dik. Ah, ini mana Tadi bet. Semua gak beli. Pokoknya walau go gak beli ya. Gak dia kanan permisal. Makan pemirsa. Makan bisa berosek. Keren. Rambutnya kuat sih rambut temuan. Rambut kasar. Lanjut. Bang kan? Namanya enak. Wes, kayak mana nih Pak? Emang kok? Enak guys. Kalau jeruk sih punya terong. Enak. Ini sini lalapannya putih. Belum, kan. Enak, tak ono apa? Tinggal, Jengkol. tinggal jarang ya. Lagi basnya kono. Ya. Enggak urut. Ini yuk. Yuk lah. Itu tadi, pulang. Teko indah lah. Tutup mah. Udah. Wah, lah dipangan enak, dipangan lawar. Iki lho, sing anu, Apa? bongkok. Ya kuwi. Duduk. Cuma Kamu suka? mami kena bature gak enak. Iki mau pas lesu, dadi enak. Banget.
Hmm. Aduh, pedes ora apa. Sampai ngene, nomor. Lah antek kobong iki mangga to. Ini iki enak-enak Sangit. kedakan, kedakan iki kudu nek sambel ngene iki. Soale nek entek nabas gak bisa ngabas. Bilangnya gak enak. Oh, ini gak enak ya, Mbak ya, Pak. Ora langsung entek, terus sambel bawang, sambel rusak. Favorit pokoknya sambal mentah itu timbang sambal aku sambal tomat iki enak. Enak sambal mentah ini iki pemirsa. Sambal korek wis ngiduk. Mulai mangan liwat daging. Nak, Duh, Sampai kene enak. enggak. Dong telo ya. Enak sini. Enak. Dong telone lagi uwek. Kurang bisa minggu. Nek gak ngono nganu mak ya. Cucukan dong atas niku. Heeh. Malah winu. Sedep. dah, mana ngene iki? Hmm. Mana lah. Sepi lah ini. Mana ngene? Oh, ya, Lagi sepi. malon. Kesu. Kowe. Ini mata. Jadi kan mangan pemirsa sampai Indonesia mangkok potongan kue. Kon kayak kok bisa sendok ora kayak Pak. Makan pendui. Nyala. Ya ampun enak. Ampun enak. Tapi pengen jam 12 itu. Iya. Masuk. Sampai aduh pedes ya. Saya ketahui. Pedes entek. Alah, pedes. Hah. Apa suwagane jeruk? Nek jeruk iki suwager dulu. Pedes. Rambutnya sawek. Aku boleh. Apa mbok pakakno apa pangan? Oh, gitu pakakno pangan iki cuman. Ora wong dhisik. Iki lho, pupuk tambane. Des. Nek bar ya pedes. Pangan gak? Gak ngrasakno. Aku letak pupuke atas piring. Nek sing atas, aduh beling. Aduh. Beling. Sing ngandel. Ya. Aduh. Inuk pemirsa pas dipangan ki iso menikmati bar. Aduh, weh-weh. Sampai Lombok setan. lombok setan tenan iki. Wong lombok abang-abang mang. Setan memang lho. Ayo. Tuh, pupuk. Iki beling. Manti. Oh, yo tambane. Yo. Empuk ka tonggo jenenge. Cebang sesuk kan. Gak dipangan. Lagi. Alhamdulillah. Nikmat pemirsa. Ambek ngene ae wis disyukuri. Kewak dagingnya tak iki. Ora lawoan. Aduh pedes ya Allah. Sampai ngerocok mataku. Nangis. Untuk kalau sambal nangis. Bawa diserap. Nggo sambel. Entek enak, terong enak lagi yuk. Cek nom. Sawan Njok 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 ngene. gede kuwi. Njok model nih wis. Jane tanduri kabeh mumpeng. Sing gak wah telu gak wah. Kurang. Nenek. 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 Sakit mau. Oke. Wis. Kelala.
ambek mie pemirsa, mang aku pas ijek masak iki, ndekne wis dipangan ini. Ora ngenteni di konten. Akhirnya wareg. Wis gak tepek. Wis wis tak. Pin kono tak jane. Untuk Oke. Nganggo oh, piye tuh, ini panjang. Sing tipis enak. Enggak, enggak. Enggak. Lho. Aku goreng kok. Tak goreng ngono. Ya kok ikan. Udan-udan kan itu cuma sing aneh-aneh pemirsa. Apa pengen ndi wong udan, ya wis ora metu, Mbak. Semakin ket kok randut kok emak ya, tak metu ning ndi. Ngomahe wak kesel. Sok ora ana neh. Mes sama kemis. Wis ora ning ndi butuh ya tujuane kuwi nek ora ana ki aku ya gak tau mampir-mampir gak tau. Coba diingi tuku es ki ning nggone rumah kene, Mak. Nggih es. Heeh. Ayo rumah. Ini kok varian tak semangkok, seger. Enak kan sampe. Misalnya mbok problem apa entek. Ini es seger. Kuning kene ape tuku ning Dong Tuban tutup kabeh, Mak. Aku gak menduk jeblas ae. Wong bedine udan. Aku ki kok ora bisa ning kok udah mulai nek sore soalnya wis udan. Mulai ya wis mulai ngono mbek Peri. Toman mendek ki tuku bensin tok. Gak tahu aku jenenge mampir-mampir ngono kecuali nek gak ngono dulure. Nek matan yo ngono kae Masku sampe kok gak mampir ngono. Lah menjero niki yo adoh pemirsa. Nek pinggir ratan ngono tak ampiri. Busuk menjero iki parake. Yo adoh. Oh, terus kletik-kletik kena. Dan iki gong terang Aja wis sama apa, ngono dan ae. Mbok akhir-akhir iki pirang-pirang dina iki ya, Mak. Dan ae ra Udan, terang, ya? ora terang-terang. Ki kalau ijo nak kacang ijo mati. Ener nek gluduk, lah randu ki gluduk piringe jeder. Sampai jumbo Peri kok takoki bengi iki sumpet ae ngalek pegel ya Peri yo. Nyumpet kuping iki. Nang bayang. Ini. Gluduke. Dekat. Ayo. Dekat. Iya. Dekat. Heeh. Terus dah. Dekat. Dekat. Ya. Mbok. Pira ki durasiku gak ketok Lah, mripatku. Woi. Deloke kurang ora. Wah lagi rolas. Rasaan mah wis suwi, ambek jengkeran pemirsa. Iki umbele metu aduh, nganu. Iki mang Mbak. Mbak Eni iki anu preksone. Ngamar dene. Idane ngamar pemirsa. Orang kalau kayak lah. Kudu umat. Anak Nek. kelas. Dan memang juga umat, utane tapi aku lemes awake. Dadi nek kena infus iki ben jenggelek ngono pemirsa. Awake lemes. Gone umum. Nomor 11 nomor kok. Berarti mbak kem nih, Mon. Iya. Iki mah benih dong mulai santai. Ji. Gak seribat masuk. Jangan yo kok ngene. Iki rong sorono kang ngenteni Mbak Deni. Ora apa kowe? Alah, alah. Apa nih titi seneng. Kulite kok pakane sapi. Hak gak usah. Nah. Kene. Dipakane sapi. Mbak, Dadi pangan dintekno dibendang mulu. Ayo, mah tak ombah kok, Mak. insyaallah mamuk. Iya, belum ya? Sebentar belum. Mungkin dia loro. Lah kok yang Orang orang anak. Mbak lanang-lanang apa wedok-wedok? nonton itu aja. Lah kayak kampung. Mutung boleh tombo yang dan cepat waras, sehat dan mantap. Ini orang kalau kek no. Dari kono kaya Nomor kelas ya. beli. Ada boleh. Mana itu pilek? Aku dulu nang omah ya. Ini nggak tahu sih. Iya. Neng omah lho wis. Yo sing ngono ae pemirsa kontene Mbak Isma iki mang mangan lembek mae tak ngaturi ora nek kancanan. Nak baturan wae ger, nak ora baturan ki manyi-manyi. Peri mang kuwi bar mangan makane Mak, ayo Mak. Nganu mau Sandaran oleh jabetan nanti Oh, jabetan. ngantur ning kono nganggur. Jabetan nanti jabetan nanti jabetan Ning oleh buri. super. Lho sendal. Gembel ku lho barudan. He kowe 200 sik gak adus. Gak i Ajur ki. mangan tapi gak adus. Adus ki piye? Amune beda. Ya seru nae kontene Mbak Isma tak tutupi pemirsa sepurane sing akeh nek klera-klerune Mbak Isma sak keluarga ya disepuro pemirsa. Terima kasih sing wis like nonton kontennya Deni Isma Ais selalu support kami. Matur nuwun Mbak Isma pamit kecek titik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampe ngelawan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tul. Tul.